Ora gelem. Gak gelem wis kok mulai. Mangan suket. Hah? Rasanya kayak suara Melayu. Titik enek wis menetes. Ayo, ora gelem layu kok. Putri malu. Gak. Oh, iki lho pemirsa. Iki gak dipateni kok mrempek karena sikil loro kabeh. Niki nek ning luar negeri kembang sing paling larang. Soalnya disenggol langsung tidur lagi. Loh ta? Tidur lagi. Loyo langsung. Loyo langsung pemirsa. Lentuk toh. Lentuk kabeh. Tul dioyak-oyak. Lentuk. Iya ngono iki pemirsa. Putri malu. Putri malu isin dek. Isin di video. Ndak bisa. Enggak tapi cintanya suwi. Kayak banyune. Warnanya kan jadi kuning. Itu lanane mak ndek cilik. Masa? Iki lho akeh. Sing mbok puter akeh to. Nah, iki lho. Iki lho akeh wi. Nek iki mbok puteranan. Iki. Iki kan mbok puter. Ora. Iki juga masih tak puter. Oh, kuning. Pengen gue di tangan. Ndelok beberapa menit kemudian. Oh, jadi kuning. Kurang akeh wi. Iya, kurang akeh. Oke. Iya. Wis kok. Elek tapi. Wis engko nek wis pupak diunggahno. Ayo, tak jol ate. Aja. Kok tunggal masih bloko. Suwawak. Lah yo. Suwawak. Hah? Gedang mateng. Anak mete kok mak gedangnya mateng puro. Review gedang. Bungkusannya matoh. Kayak nggawe tape. Terus kayak Iya. Itu berarti iya pemirsa. Kalau iya mateng. Jatuh. Ora to iki. Wis jaman jero. Jaman wis wae. Sak cengkeh isine piro? Ciro lupa. Papa cuma 6 itu isinya mau itu katanya. Masih pangan kah? Itu. Kayak jopo lauk wis mateng mbok lebokno kono. Kayak kono lak wis ah. Enggak dititili anak entek. Review boleh kapit. Ini kapit to. Ana lampune njongo. Oi, kados wis sekolah. Ora. Terus sawah aku. Lampune gelap gulita. Nah, dos wingko nek keri wi.
Ini jane wedhuse sisa diunggahno burunge. Ini sudah Tangan cek sepet. Kono. Cek sepet. Ketok iya di atas kok. Iya. Oh sore paling. Pak. Enggak. Buka no wis satu wis. Buka no. Esok-esok sarapan gedang. Gak senep apa? Damai kudu gede ini loh. Sapa, Pak? Gedene sapa, Pak? Tak tempel gede. Yo gede iki ya. Jembal lah gede. Tapi nek gedang susu legi yo terah yo. Untuk dulu. Nah, terus alhamdulillah. Aku amin kebres saya kenapa ya? Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Nang sarapan awe. Nang sarapan. Iya. Melepo meh kerupuk. Oh, Alhamdulillahirabbil alamin. botak ini tuh. Saya mari ketuweken, Pak. Kon ning ngundho gedang aja ngantek meletek. Nek meletek malah elek kok. Mak, ini Alhamdulillahirabbil alamin. Mampu karpit wi. Digoreng enak kok sing sembrek. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan terus dan siap-siap sekolah. Pemirsa ya berhubung Imang wis duwi wis tuku sampo, tak kon tuku sampo pemirsa. Mbane mae ya akeh. Dadi mae iki arep nang kali sekalian keramas juga. Jadi apa? Sakjane iki wayahe wis dik sore pemirsa wis abut. Berhubung sampun entek tur ya wis bengi. Mae ra sida soalé anyep. Jadi iki sekalian Pak libur. Sing mlebu karek duwi tok pemirsa. Mas Andi ya alhamdulillah wis lulus. Dadine iso bagi tugas. Sakjane iki Pak ngeki kode pemirsa. Ngeki kode muni ning sawah ngono. Sukete wis mulai kandel neh paling pemirsa ayo. Dadi mae meneng ae. Mae no comment, mae meneng ae pemirsa gak tak kuwi. Tapi kan nek mae wis kadung jegur wis bar pokoke. Iki gak iki mae arep mbah-mbah dhisik. Ben Pak Esek sing budal kaya ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Ya alhamdulillah pemirsa yo mae kedatangan tamu istimewa dari Dukuh Bapangan pemirsa. Alhamdulillah tak wekrek-ekrek tak kon moro rene pemirsa yo. Karo ngeterno sesuatu pokoknya sesuatu ngono. Dadi ki alhamdulillah mumpung ning kene arep takjak keliling-keliling pemirsa. Maksudnya mbah kingko dijak nendi sing penting metu saka mae-mae ya pemirsa. Soalnya ada dolan karuan kan dhek single pemirsa. Maksudnya anaknya wis gede, bojone kerja dadi sekali-sekali metu dhewe ngono. Dadi ki arep takjak metu mbek mae. Wis pokoke ning ndi engko ya pemirsa diikuti ae kontene mae. Pemirsa alhamdulillah mae berhubung ora sida ning Brapo ya pemirsa. Brapo iki. Apa ya Pak tutup deh. Brapone tutup separuh jere pemirsa ya iki dadine mae ning plaza takjak muter-muter tok, delok-delok cuci mata dadine ben rondok pening. Rondok pening pemirsa ya. Wis kaya ngene engko nek sida ya ning Brapo apa-apa delok-delok tok ya. Nggih. Iki lho. Iya ngene Hah? Oh gak sih. Kan itu sih.
Jajal awakmu nih. Sik aku tak roh. Aku ning kene yo. Ning kae Aku kok ning kono yo. bulanan. Heh? Masa ning kuwi? Iya sih. Iya. Ayo tak jak ya. Iya lah kowe. Oh enggak, iki biasa. Ora maleh kok. Oke pemirsa. Tuh. Iki wis sepi. Kilo to. Mlebu. Suning ngene para Eva. Berarti ya terang wis cucukan ya. Muter-muter. Muter-muter delok-delok. Nggih, Mersani. Mboten Mersani mawon. Pemirsa wis muter-muter untuk kesel dadi mampir ning bakso mie. Seperti biasa menu andalan nek gak mie yo bakso. Ning Isor Palasa. Ada musik, ada musik. Oh, wedine nek kepirek ya pemirsa sepurane. Lagi lanjut pemirsa ya. Akhire wis muter-muter saka Plaza, balik neh muter Wonorejo teko Blapo iki wis limpek pemirsa. Dadi ora tuku jajan apa-apa blas lho. Setempoh enteni isis apa mari kesel pemirsa engko lagi balik neh. Soale kebutuhan sing dibutuhno wis ana pemirsa ya wis komplit. Iki yang mau beli motor. Kredit. Yang mau kredit apa cash? Nah, iki engko di unboxing di rumah yuk pemirsa. Sing penting saiki tujuane golek sabun, sampo apa wis terpenuhi kebutuhan setiap hari ya. Kebutuhan setiap hari ya pemirsa wis engko dilanjutne tekan rumah. Montor. Wis pemirsa pulang-pulang mendungnya gelap gulita. Ndek iki ana lho. Mendungnya peteng banget.